Monyetnya lagi panen buncis ya. Buncis baru aku tanam, baru tumbuh, baru berbuah, dipanen. Keduluan sama si ketek. Lihat ke belakang yuk. Monyetnya lagi panen. Ya, aku didatengin Mbak Bian. Hah? Kalau mangani buncisku. Buncis lekas uwah kok ya wis konangan. Iki ketek-ketek bodo luwe. Ya wis ngene iki, Mbak. Mulane aku lek duwe tanduran iki wis ra. Kayak bodo turut kene kae. Matur suwun sewanget lho, Mbak. Mulane lek tak tanduri apa-apa wis diprateli kae. Aku bendina rene, Mbak. Iki ndeloki. Mbak biane wekal. Enggak takut. Iki lho. Enggak takut, Gus. Aduh, enggak geblak aku. Hati-hati kuwi gur ditaleni. Mlebu cise yo, aku sing nandur kowe sing manen. Ayo. Ayo kae tukaran nyapo. Tukaran nyapo. Kesetrum AC kae, Nggo. Kene ndur rase kae. Kabule duduten ben wonge ra duwe AC. Dan yo buncisku, yo tumul-tumul kala. Gak anggitku asik iki ketek swirarene buncise ndang dipanen didiki. Wah, look at that. Wae wae ditrancam mbok tak masakne ngono lho. Wong buncis arek ditrancam wis di panen. Woi. Lah kuwi. Lah iya lah kok ning kono. Hati-hati, Mbak. Aja cedek-cedek lho, Mbak. Meneng e. Oh my goodness. Ayo, kayak kuwi godhong kunirku jebol arek tak rendang kuwi. Meneng e, aja-aja ngwesi. Aja ngwesi matane. Waduh. Kangen karo aku ora tatak sejak topan rata rene. Rene-rene ngunduwi boncis kae. Rumah yo sih. Mbak sing buat tas lantai piro? Sing sadiki tas itu langsung tuku tas-tas. Aki ya to. Masuk gak usah mumpun. Oh, nganu langsung nganu Pak lantai 5. Lantai 5. Heeh. Masukku langsung kan sebelah kasur kan gagal. Ayo. Oke. Okay. Aku masih ada tewel loh, mau enggak? Tewel lain kali lo Mbak. Lin ki lo baby, baby ne. Ayi. Kuwi aku nang iso dadi sepeda. Hah? Nggawa kayu Mbak. Sik Mbak tak golekne kayu. Ki lo. Lha kae malah nyapo ana sitoke kae. Delengan. Oh, Mbak Bian tak kon mlebu ya ra gelem. Depen delok ketek ning kene, domen. Delen ka lo. Hey, look. Okay. There's one on the roof. I know. Right there. Is here. O-O-E-E-A-E-A. Tak. Ketek. Lek so wirarene anggitku lek ilang keterak lesus. Kan sejak topan ki wis gak rene blas. Rene-rene ya seiki. Kayak malah bedigasan kaya ngono delengan. Kuwi kowe coblokne syukur medun. Ki engkok pangan ya apa to iki? Ojo to Ndra. Sasa ndak takut. Gak lah. Isik kiut, sah? Mbak Bian ki jan menghindar terus. Eh? Tak nganu ya, tak terne ya. Ora rek nyopot. Ora nyopot sih ora. Iyalah jan duwe teman masak nih ya, masak suka-suka kita. Kebuncisku paling wis entek sik tak golekne kayu, Mbak. Ora usah, wis aku tak mlayu ora. Aja mlayu, lek mlayu engko dikejar we.
Ya, mlebu ning pawon apa piye? Cuman aja dikek panganan kok boyon bolone moro rene kabeh. Ning ngisor kadang bodho teng crunuk ning sampeyan wedi apa orang komedon? Enggak. Aku wedi kok karo ulo kethek ra wedi. Mbak Bian ki wong omponge omahe Banyuwangi. Nang kene mah ngeteri nganu. Omong aku. Dren, Mbak. Nek Mbak foto ora no Mbak tak foto, Mbak. Mah. Mau isin kok isin. Jan ki bokonge kon nyuting. Udah aku pulang ya, wis gak usah. Tak golek nek kayu. Aja ngewesi nganu motone lho ya, sing sombong. Pokoke sing sombong lek roh. Karo ketok sing sombong aja kok wesi. I know. Bye bye. Was she just here not exploring our house? Huh? Or was she just here looking at monkeys? And there's a monkey. Look at the monkey. Let's go see the monkey. Ayo, ayo. Tukaran. Nyapa tukaran? Enak apa? Kowe maling ya, Ma? Penake lak mlorot. Oh my god. Masya Allah lak tukaran. Jan preman tenan iki. Ayo, nggawa anak kabeh. Nyapa to? Apa bener teko? Kula anakmu cilik-cilik. Nyapa kae? Oh malah iki jempalik teko. Sandi ku ora kaget apa piye iki rumahmu. Dasar ketek. Ngeget-ngegeti wong. Wis tak epen antrut kabel iki. Sampai kari samplayu. Kapok konangan sing di omah. Buncis lekas nganu ya wis kok. Panene tek mbok dingu gedhi titik. Nandur eker. Suarane tak tukaran. Piyuh. Oke. Lek tukaran. Wah. Jan iki alas nggih bedigasan. Lek bengi penggane tawuran. Hey. Ya, Monkey Warsa. Kami ya. Sasa. What? You like a monkey? Monyet? Are you scared? No. I just seem scared of away. Now there's not many. Where are they? There and there. But we see them. And under it. Mama, why did you not see monkeys when you were cleaning up the stairs? I saw monkeys, then I went outside and said, hey there, look, there's monkeys. Okay, let's go in. Untung ini dan kunyitnya nggak dipreteli.